saning para lenggah ya ora lali kuwi apa doorpress kuwi di apa jenenge didum sik ya kanthi diundi dhisik ngono ya Mak iya doorpress kata sanget niki nggih TV berwarna wonten TV jawi wonten mobil Mbak Nika oh nggih nika kene wong parkir ngawur ora iki aku wis domongi panitia kok wonten apa kagem Mbah Waluya mobil napa ambulan nika wonten loro lho sijine sampean sugeng ya iya di anu diundirin Mbak mangke undir-undirin wah iki ana TV iki apa iki HP tak kira sabun iki terus Bose ora sadurunge iki sih nalar kon ngundi hadiah ya voucher belanja sih oh voucher belanja 100.000 wah le belanja nang Medion lah gak terono wae kok mula bengi iki wayangan kudu mencakup sebanyak-banyaknya masa. Oh iya. Iki cangkeme kaku enak. Iya ya Mak, iya. Program keluarga harapan utawa PKH. Ya, kaya sing wis tok ngendikake ngarep mau. Ya. Kuwi merupakan bantuan kepada keluarga penerima manfaat utawa KPM dengan diberikan uang tunai melalui media kartu keluarga sejahtera utawa KKS. Yang penarikannya melalui mesin ATM merah putih himbara dengan 4 tahap 4 kali tak setahun per 3 bulan. Oh ngono ya. Mekanisme jumlah rupiah bantuan bertahap untuk tahun 2012 terinci sebagai berikut. Tahap pisanan kuwi 550.000, tahap kedua 550.000, tahap ketiga podo, tahap keempat 200.000. Kuwi sewaktu-waktu bisa berubah sesuai kebijakan Kementerian Sosial. Oh ngono. Wontene bantuan pangan non tunai utawa BPNT merupakan bantuan kepada keluarga penerima manfaat atau KPM berupa beras 10 kilo dan telur melalui media kartu keluarga sejahtera atau KKS yang penarikannya melalui warung yang terdaftar sebagai agen-agen bank himbara sebanyak 12 tahap. Per 12 bulan dalam setahun. Oh. Mekanisme jumlah rupiah bantuan bertahap untuk tahun 2018 terinci sebagai berikut. Tahap 1 sampai dengan 12 ya kuwi 110.000. Sewaktu-waktu bisa berubah sesuai kebijakan Kementerian Sosial. Oh ngono ya Mak ya. Mula iki sosialisasi non tunai iki
diaturake dening para warga sing wis pikantuk kartu sejahtera mau no ya lumantar kelurahan masing-masing ngono. Sing wajibe diparingi ya kuwi bantuan beras ya tukoke beras, bantuan ndok ya tukoke ndok, aja nggo tuku rokok. Ya. Ngono kuwi ya Mak. Kuwi ora prayoga lan ora becik ya. Iki uga akeh durpres iya pancen ya pirang-pirang durpres iya. Ana TV berwarna ning ngarepku iki nata ning mburiku ya. Kejaba saka kuwi bengi iki ya nimbali bintang tamu sing engko bakal menjabarkan tentang ya kuwi sosialisasi non tunai. Oh iya. Mula bintang tamu ini ya digoleki bintang tamu sing uripe rada keserakat no. Iya. Supaya entuk bantuan non tunai kuwi mau. Ya ngono ya. Ora iki ming ya guyonane Mbah Waluya karo Mbak sapa jenenge iki Mbak Niken ya karo panjenengane Mbak utawa Mas Sugeng Iwak Banteng sing wis didhawuhi dening para bapak-bapak panitia saka BTN, BNI, Bank Mandiri lan Himbara uga Kementerian Sosial Republik Indonesia. Oh iya, monggo diaturake tindak panggung Mak. Ya. Ning nong ya. Klintong Mak andong bel klingklong. Sembah nuwun ya iki Mbah Waluya, Mbak Niken, Mas Sugeng wis kepareng rawuh. Iya. Iki kok kejaba mengko bakal ngaturake panglipur ngesaning para lenggah. Ya ora lali kuwi apa durpres kuwi di apa jenenge didum sik. Ya. Kanthi diundi dhisik ngono ya Mak. Iya. Durprese kathah sanget niki. Nggih, TV berwarna. Wonten TV. Jawi wonten mobil Mbak Niken. Oh, nggih. Nika kene wong parkir ngawur. Ora, iki aku wis domongi panitia kok. Wonten apa? Kagem Mbah Waluya. Mobil napa? Ambulan. Nika wonten loro lho. Lho sijine Sampean. Sugeng ya. Iya. Di anu diundi riyen Mbak, mangke. Oh, undi rumiyin. Wah, iki ana TV. Iki apa iki? Iki HP, HP. Tak kira sabun. Iki terus Bose ora sadurunge iki sik nak kon ngundi hadiah yang voucher belanja sih. Oh, voucher belanja. Voucher belanja 100.000. Wah. Le blonjo ning Medion. lah ragate rono wae akeh no. Ora serius le blonjo ning toko Indomaret ya. Le blonjo aja saiki, nak saiki rung buka. Lah mergane isih Januari. Lho kok iso Januari? Le blonjo ning Indomaret to. Saiki rung buka. Indomaret ki jenenge toko kok ngawet. Saiki isih Januari, rong kasine. Jenenge toko kuwi kudu bulan. Jenengan pendhetke nggih kula sing ngocok-ngocok. Nah. Ya ini wis arep ngocok. Lah iki dubdi. Ya. Ngoblak. Sing ora arek ngono lho. Ora arek padake jangan dur arek. Nggih. Menika wonten pinten voucheripun? Sedoso. Iya, untuk
Wis kok nek malah nulis. Le mudah ya lo nulis do ilang. Coba, Amit. Iki le juga neng meja registrasi ya. Langsung gue rasa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Jenengan Balekke astorin iki. kita balekke. Karo engko ki grand prize umroh. Alhamdulillah. Dua keluarga umroh bareng Ning ndi? yo neng Mesir umroh ki yo neng Arab kono. Lah iya. Dengan pesawat open cup. Ya ora tekan lho. Pesawat dek. Aku 5 jenengan 5. Yo, Jenengan kae rasa kira iso maca kok. Aku ra iso maca iki aku gur nulis tok. Nggih, menika pun pirsani door prize-ipun Pun midhangetaken nomoripun badhe dipun waos. Nggih, monggo kula aturi mirsani kagunganipun piyambak-piyambak, monggo. 0118. Ya. Wah, kaya ambulan tenan iki. Dengan ada bukti langsung menuju ke panitia. Nggih, monggo. Yang cocok langsung menuju ke meja panitia ke register tadi Ya, ya. monggo panitia. Registrasi tadi ya. 0091 0091. Wah, cangkeme sugeng karo kenal pot banter cangkeme sugeng. Sesuk disilih nggih kampanye kok niki. Mantep. Terus 0113 Langsung. 0113 Monggo. Maca genep 15 kok suwek kok. Ayo terus ke Pak. 0268 0268. J. Ya Pak. Yang cocok langsung ke menghubungi panitia ya. Panitia. 0341 0341. Aku tukang ngulungke wae. Kuwi ana tulisane ora Pak? Kuwalik. Oh, kualik. 0197 Wis Monggo. rampung pacere 10 Mas. Ngose isik telu Isih Pak. isih telu, isih papat. Oh, isih papat. 0266. Sekali lagi 0266. Oh, malah kesel sing ngulungke telangane. 0092. Ya Pak. Mbok raja nyedak Mas marang tetek bensin. 0092. Lajeng 0046. Suaramu dan semelip. 0324. 10 kupon door Sudah prize sudah selesai. dibacakan. Iya. Bawa ke sana. Kupon belanja 100.000 ya. Ya, yang dapat dicocokkan panitia ada di samping panggung. Iya. Silahkan nanti bisa langsung menghubungi panitia yang ada di meja register ya. Ya, Bukan siap. di bawah panggung tapi di meja sana ya. Di Iya. bawah panggung ya. Handphone terbaru. Iya. Ya. Dengan nada getar 9,7 skala Richter. Kuwi lindu Wah, iya. jenenge. Rampung none eno getare semono. Iso ora Pak? J. So, wah tak kira ungkal bel HP. Kuwi HP jenengan ki molakno Oh, tulis HP. cuma rupanya hijau, darahnya ungkal. Iso bae. Menika langsung diundi. Langsung diundi. Iya, iya. Langsung mawon, mboten Langsung mawon. mawon. Ah, ini yang cocok langsung naik ya. Siap. Aku meneh apa gentenan? Ora gentenan kowe wae nganti kaya mikul. Ayo. Giliran dulu maksudnya. Kaya mati listrik. 1 2 3. Mati listrik. 1 2 3. Ya. Ya, monggo bismillahirrahmanirrahim. Ya kowe sing cangkeme anu Iki HP sik ya. HP sik ya. HP. 1 buah HP. Heeh. Gojakno Pak ngene. Ya, Sing dhuwur. aku tukang gojeki. Ono HP kok. Ora gojek ya ora iso pisan. Wis ki ayo to. 0174 Wah, entuk. 0174. Kalau ini naik kalau ini ya. Naik ya. Naik. Ya, tolong dikasih jalan, tolong. Endi wong urung ana. Oh, orang nguyuh wae. Ora kae lho ibuke sing ya Bu ya alon wae malah Kae gedung. nganggo ngono. Oh ya siap. Putih putih kae mlayu. Oh nggih. Oh. Malah pirsa. Wis 0174. Nah, wis iki. Wah. Cocok ke sini ya. Wah, entek jempol pira wah dake wong-wong. Saking senenge arep oleh door prize. Ya, iki si HP wis ana sik pemenang kok cekel sik. Nah Ya, ya. dicekel. Televisi Samsung Samsung gitu. 32 in. Samsung 32 in. Wah, iki TV gede, TV-ku kuwi lek ku tuku mboko sak en agek entuk 7 en. Wah, aku iso dadi 32 in ngono nek nonton teng Srantil. Mosok ana TV kok nyelengi boko saen. Wong ora duwe kok. Ya. Ya, Televisi berwarna LED 0
Wah, entuk TV 32 ini lumayan alhamdulillah. Nek kegedean diparo. Yo ra iso no. TV LED iki flat kuwi le pasang dipaku tengahe. Ayo. Iki ora ngandani sing elek kok dipaku tenan rusak. Ben njaluk ijol ngomong. 0153. Monggo. Dihitung ping pira ya, Pak? Lho, wong arep njupuk HP mau 12 mrono iki piye temen. Ketoke ke mau gerak. Lali dalane ya. Oh. Oh. Ya. Ya, siap. Kalau siap, ada siap. kalau Kasih ada jalan. tunjuk jari ya. Iki ana 153. kae Mbah ana. Oke. 0153. Oh, sing Naik, mau. Bu, naik. Sik ya. Dikirian kok le nyerahke saka Kuwi sing HP. Sing HP. HP. Iki pemain kungfu ketok iki. Gosing Kok pemain kungfu? Sepatune Pun kagungan HP mboten dereng, Mbak. pun ada Pun kata HP. Wis ya ora. Gugur. Ya orang jeneng door prize ki hadiah kok digugurke. Lah wis duwe niat loro. Duwe ra duwe yo. Lah engko entuk bantuan menggo tuku kuota. Ora bareng. Engko le nyerahke engko, Mbah. Engko Oh, iya. dhewe Ini nang kene sik, ben nang Aku kene meng arep sik. pesen. Apa? Iki gur nggo SMS karo nggo ngebel ya ora kena nggo oseng-oseng. Oh, lek ngoseng-ngoseng lho ya. 0153. Televisi. Metu Tidak gambar. ada. Belum Hitung ada. mawon, Mbak. Nang kono sik benan. Ya. Iya. 0149. 01 0149. Ya, kita hitung sampai 3000 kalau enggak ada. Ayo kesuwen. Ayo ngecacah Paling ora HP. ping lima. Halo langsung wae 3000 ngono kok. 149. Depannya 0149. Iya, monggo. Kayak TV ora gelem. Ya gelem ora cocok maju ya isin boleh. Dihitung sampai 5 gugur. Iya. 0153 dan 0149. Saya hitung sampai 5. Apabila 5 kali tidak hadir di sini, saya hitung sampai 10. Kalau 10 enggak datang, 11. kalau 11 enggak 3000. Kok malah gur mundur. 0149. 0153. 1 2 3. Bagaimana? Gur. Wah, seneng gugur sing nanggung dosane jenengan lho, sing gugurke jenengan ya. Maksudnya ki gugur iki berarti. Suwek nggih. Wek, wis. Yo meneh dua lagi. Nah, dua lagi. Wes, muga-muga ping Bismillahirrahmanirrahim. muga-muga ping 10 gugur ngene rada ngirit wektu niki. Ciro. Baru wae. Ya. Dajal sing maca kowe. Ora iso maca aku kebacut suaramu sing anu. Gue udah mau coba kok yo rebutan to. 0068. Udus. 0068. Udus ki entuk apa kepi? Kurang sithik. Ada. Kalau Oh, ada ada ya. ada. Ada. Kalau jauh tolong Kasih jalan. ngacung. Ya. Iya. Tolong yang jauh kalau nggak kelihatan gini sambil jumbul-jumbul ya. Soalnya kebak tumpah ruah. Ya, lagi satu. Iya, ini yang kedua. 0325. 0325. Hai, masih. Apa wong gak arep golek Oh, golek kancane. Kok ngadeg mak bojone kaget ya. Oh, panitia. Ngeteri Meneh, Pak, wedan. meneh, Pak, baleni, Pak. 0325. Oh, tidak ada. Ada? Oh, kayak ki dada kok malam. Ada, Oh, ada. Ya. Naik sini. Iya. Ya, yang Monggo ini yang menyerahkan untuk ketiga door prize ini perwakilan dari LPS. Nggih. Ya, monggo. Ingkang tasih lenggah monggo Pak Budi menapa sinten monggo ingkang Ibu Prisma sampun kondur. Oh nggih, oh Ibu Prisma tasih monggo. nggih. Waduh, aja dirarik ki nomere mau cocok ya kan, mau dadi ribut iki engko. Ora. Nah, Wis. dicocoke kene. Sing HP mau dicaoske mawon.
diparingke. Oh nggih, sing ngapain sing TV Ibu kalau badhe maringaken monggo. Pun Mbak mesake ibuke Ya linteng monggo. kono. Niki sing maringke TV-ne Ibu, sing maringke HP-ne Bapak monggo. Kuwaten. Tong teng tong teng tong tang teng. Selamat nggih. Salaman Geng. Ora baca tekan kono kok. Wah, ya wis. Nggih, menika Ibu anu sampun rawuh. Nggih, monggo Ibu Risma Bu. monggo. Nun sewu saranipun pun kurepaken mangke sukan monggo. Kurepke dengkulmu Kurep ya udah. saron nggo wayangan kok dikurepke. Ndak kelangkaan monggo. Nah, nggih. Alen-alen, alen-alen. Alen-alen Bu nggih monggo. Monggo Bu, nggih. Amit gocekan kula mawon mboten apa. Dagelan nek men panganan tok ya. Monggo. Alen-alen alon-alon, Pak. Nggih, wah iki sing arep nyerahke kan kene sing entuk malah huruf. Nah, monggo sik. Oh, sampun, cocok sampun. monggo maju. Dipun cocokaken, dipun cocokaken. Monggo pun cocokaken nomoripun sampun ngantos mangke geseh. Nggih. Nomoripun menika oh sampun cocok Sobi Mas. 0068. Iya, cocok. Cocok. Ya. Monggo. Nggih. Lajeng menika 0325. Oh, nggih leres. Cocok. Nggih. Sampun. Cocok Nggih, setunggal-setunggal monggo. Sami sedaya menika. Nggih. Warnanipun kathah menika. Mboten awrat kok Bu, monggo kula bantu. Nah, nggih. Nah. Salaman. Iki minggir kowe mepeti arep difoto e. Ora iki kok nek ceblok malah repot. Monggo. Ya nek kepengin ora repot ya 100 tinggal. Nggih. Iya tengah Bu. di tengah Bu, di tengah Bu, biar Tengah. diambil Foto dulu, foto ya. Di tengah. Ya, silakan untuk Sik Mbah Wali ora sampe lu ora dadi. Bojo banget lho. Anu tengah, Ibu tengah, ora pati jero kok. Monggo nggih gemi. Padake ning kalen lho, Pak. wadake nang kali. Iya, monggo. Ya, diberi untuk foto tuh 1 minggu silakan. Waktu sudah? Sedelo. Oh, sudah, ya. Matur nuwun, terima Matur kasih. suwun. Nggih, matur nuwun. Nggih. Aja lali Mas disetel kok nganggo setrum kok gur tak setel ngono ora. Jeneng nyetel TV ki yo nganggo setrum ra mbok kandhani. Sapa Pak lali? iki door prize nggo jenengan. Iki arep tak nggo ngirim wong bedol telo. Tak kira isih keri siji door Wis prize. kowe kene wae kowe iki cedhak kene wae. Lah ngopo? Wis. Kepiye lho Kang Mas? Wah, wis kowe cedhak aku ngene iki wis dadi bojoku mah penak kowe wis. Aku. Wis kowe arep njaluk apa-apa mesti tak turuti. Tenane. Kowe arep njaluk piknik nang Bali tak turuti, no. Luar negeri ya Nang dituruti. luar negeri tak turuti. Wis arep dadi bojoku wis pokoke mulya wis dadi bojoku sesuk piknik nang luar negeri. Timbang ado-ado dadi bojone Sugeng dadak piknik ning Bali karo aku wae. Neng endi? Sesuk bedol telo ning kidul menggerak kono te malah. Masa Mabur kurang- teralo ilo. Ora usah dadak ning Bali ku nek malah kecemplung segara. Nek karo kowe ming dipakani telo, kowe karo aku wae. Kepiye meneh? Kowe arep mangan apa ayam goreng, kowe tak turuti Sing pisahan enak-enak. sing enak-enak. Burger. Burger tak turuti. Yo gelem aku. Gelem dadi bojoku wae. Enak-enakan iki ben dino. Gur wong nitian ki wong Gunung Kidul karo wong Gunung Kidul. Ora sah hamburger, pencok gudhe wis enake raloke. Masa pencok gudhe. Oh, suwe malah mabrut kepenak mangan suwe tur nikmat. Ora usah dadak hamburger. Ku ngopo malah beri-beri kowe mangan hamburger? Kowe dadi bojoku mangan hamburger turu ning kasur, meja, kursi, lemari, bifet komplit. Turu ning kasur sing Turu gedut-gedut. ning kasur sing Sing gendut. jenenge spring bed ngono kae. Gelem aku iki ya ngopo meneh? Kangelan tuku spring bed. Bapakmu rak cok gebuk dhelik to. Sing bar ku gebuk dhelik kepake digelar kek nggo turu. Engko nek gatel kek kukur-kukuran terus malah ora sah sing Gelar kek buaya. Kowe nek gatel Apa meneh? ora sah dikukur, kowe masuk angin Iya. langsung neng dokter. Dipresake ning Presake dokter neng sing dokter VIP ngono ya, Pak. VIP. Iki Dadak ragat nek kowe masuk angin iki cukup singsot karo ngentut wis mari. Rasa sing. wis genah sengsara aku dadi bojomu masa. Kaya muluk janjine tok sing. Wis rumangsane kok wong loro kok do rebutan. Paling enak ki melu aku wis. Ah, Lah kok iso? pripun enake pripun? Sampeyan melu ku ora umur sedina terus tak pateni ngoten. Masa lah enten apa lah pateni? Lah wis beborosi.
Mboten boros nek kula iki. Ora sah umu-umuan wong ki apa anane wae. Lah iya. Nyatane kowe isih entuk bantuan kok. Kowe melu aku wis numpak Avanza malah. Mobil sing mewah. Mobil mewah Avanza. Alphard. Gelem aku Fortuner. Dadak tuku. Iki numpak apa? Gandul tangki banyu. Penake pol dadak ragat Avanza barang. Kowe nek nang rumah sakit kowe nek kramas rasah ning salon dadak tuku sampo. Lah terus Duduk lempuk. Malah lunyu tumane iso do ngadeg. oh wah dina kaya ngene kok Ayo kok ora masih lempuk. senengane wis do rasa rebutan aku. Sing seneng wong wedok ya butuh perawatan. Ora mung didudukke lempung. Nah, ning salon ki ya perlu. Zaman biyen urung ana sampo rasah mukir. Kepiye? Saumur kula niku nggoso unturane sing nganggo odol gepuk boto areng wis nganggo gombal tur biyen saiki odol aku biyen zaman odol anyaran Boto, kon dhisik aku boto. Zaman odol anyaran kuwi ora ngerti nek odol kuwi kok senger enak banget entek sak wadah lho sikatan. Sekesuk Sak sikatan lho saking senenge. Bisa sepi. Kaya permen lho. Odol ki nggo sikatan kok malah dipangan. Odol ki nggo sikatan kok malah dipangan. Lah enak zaman ora ngerti ya. Kula ora raine ndledek kaya odol kuwi. Aku nek kae mbok cange omongan ki isine kok mung sengak karo aku. Lah mergane ngopo ya, Pak? Mbuh sentimen masalah apa mbak aku ngono. Omongane iki ra tau sing jeneng ngepenake atiku. Lah dhisik kowe tau nglarani apa? Ora apa-apa wong aku ki ora tau nglarani aku. Kene utang ra nyaur-nyaur ora. Sing ra nyaur jenengan. Ha iya pokoke. Lah apa ora nglarake ati? Lah pripun to tangi? Ya nek butuh niku ya nembung kali kula apik-apik ya tak kei. Bareng wancine tak sahur niku malah getak. Lah wong aku sing utang ora gugup kok kowe nagih kok kemrungsung. Bola trembelane aku. Iya. Lah ya Lah wong. kuwi kleru lho jenengan ngono. Lah ngapa? Lah duit-duite kono kok ditagih malah jenengan sing demumung. Ya ora apa-apa jenenge wis sebenarnya urung duwe. Ngene, iki Mas Sugeng ben jelaske apa sing dadi kepentingane bengi iki. Nggih. Monggo dijelaske. Aisyah wis. Pokoke bengi iki kabeh iki rasa sosialisasi bantuan non tunai. Oh, ngoten. Nah, kalau sosialisasi bantuan PKH. Apa Sajane iki rasah dijelaske waton didumi ngono kuwi rakyat iki wis seneng wis do jelas dhewe Dong pisan. Dong, nak PKH kuwi bantuane duit. Oh, ngono. Nek sing non tunai iku Non tunai kuwi ora wujud duit. wujud apa? Ya bandoso. Ya ora beras karo ndok. Beras karo ndok. Lah Ngono kuwi. lho, Pak. Ya. Beras karo ndok. Lah sing entuk bantuan PKH wujud duit kuwi aja disalahgunake. Misale aku entuk PKH terus tak nggo nyalon ngono. Entuk kowe mlebu ning salon ning ditik kuwi ora entuk nggo bayar. Padha wae berarti ora oleh. Ora entuk. Ya dienggo keperluane wah keluarga lho. Ngono. Terus misale aku entuk ndok karo beras kuwi nek tak dol ngono oleh ora? Ora nek tok ngremi malah oleh. Oh aneh. Ya kan takon to. Bantuan ndok kuwi sak dus dingremi iki ora putuke pirang-pirang. Ndok ya didadar kuwi kok ndok piye? Tok ngremi ora netes wong lho. Lah nek kene iki rasah ndok-ndokan kok kudune. Kaya menika wonten awala Mbah Waluya Mas Sugeng. Nggih. Ya. Menika nderek kintun sekarilir-ilir katur dumateng pangarsanipun LPSBI Tuwin Himbara. Wah, himbaran iki Kompimda dan para warga masyarakat sami mugi kita sami tansah guyub rukun sehat walafiat sejahtera lahir batin ya amin saka sapa penyanyi Bapak Wakil Bupati gitu Bapak Imawan Rahidi ya diaturake dhisik nggih ilir-ilir diatur dhisik ya arep dibukani apa arep saka apa saka buka celuk sinden wae ya ilir-ilir tandur ngono ya mangga Lir-lir tandure sumilir ta ijo royo yo ta segopa antena
Pamundutan saka menyang Bapak Wakil Bupati Bapak Imawan Wahyudi ya ngono ya Mak. Iki ada linggo iki piye karepe? Lho ngono agile rilir yen men nikmat ilir bari lele ngadeg. Aku tulungi, Pak. Iki kan kepiye? Nulungi. Ben piye? Ben iso ngadeg aku. Oh. Ya ora tak teruske. Rasa terus kita lani menggo. Nggih. Nggih mugi kadampi nika sampun pun pinanggani pun sendikani ilir-ilir. Wonten apa malih napa mboten? Sampun telas menika. Oh, tasis tunggal. Oh nggih. Ya. Menika saking PBKS Gunung Kidul badhe nyuwun lagu Nyidam Sari ingkang nyekar Mbak Orisa Widyasari. Oh iya. Saking Piyungan. Kula mboten saged nyukani napa-napa awit kapurba kawontenan. Mugi-mugi Pak Sino sak rombongan pinaringan bagas waras lan tambah laris. Amin. Amin. Sematur ugi kula Pak, kula ugi mboten saged nyukani Nyidam Sari awit kawontenan. Jenengan kok nggih bales to? Lah iki layange ngono ora iso kaya apa-apa kan ya. Aku ya omong apa anane to. Oh, iki sik ana meneh. Wah, jan ya matur sembah nuwun. Ya monggo pokoke dicaosi wong jeneng. Pemundutan lagu ora kudu nganggo duit. Nah, Ora kudu, ndak dikira materialistis. Oh, ngaten. non tunai nggih entuk. Yo maksude njaluk lagu nganggo ndok, ngono apa piye? Maksudnya jaluk lagu. Kula wis duwe pengumuman teng mriki pokoke nek njaluk lagu nek gugu kula kandhane ora usah nganggo duit ning biasane tok do ngeyel mriki ora gugu kandhane. Wis segese yo ngarep-arep. Napa? Mas Supriyanto saking Jeruk Sari. Ya, salam kagem Bapak Camat Wonosari, Bapak Bambang Kepala Desa Kepek, Bapak Ruki Jolan, Ibu Hartini angkringan Taman Kuliner kula single. Ya. Bapak Wandi angkringan depan RSUD. Ya. Bapak Paija angkringan Patok. Bapak Sugiyo angkringan Piyungan. Malah jenengan kaya penyiar GCD lho. Matur sembah nuwun. Ya mbok angkringan sak Indonesia anu Nuwun lagu Lewung. Oh ya, kudu kaosake. Wah, jan lewung ki lagi ngetren kok ya, Mbak ya. Lewong iki tenan cah cilik to anom gedhe to lah bayi sing nang jero iki. Kepiye? Lewong wis kedanan wong arep bayen wong angel nganggo setelke lewong lu atuh brujul ngono wae. Ya ora. Iki mergo wajine arep babaran. Yo wajine nek babaran iki yo. Nggih. Yo Mbak Orisa. Yo. Yo Mbak Orisa. Diaturake. Yo nyuwun Kene. Sari. Kene Wong Ayu. Sik yo men jodone dhewe-dhewe. Ya, Wis ya. ana Mbak Niken yo men karo Sugeng. Oh lalah sida ora trima. Aku iki yo bojoku kok yo ora apa-apa to. Ku men rono. Dadak ngebut-ngebutke jare. Yo men pernah no, Pak. Ya aduh jan. Piye penak nek ndagel ijen to ora nggawa pasangan to. Duh, Bisa entuk sinden, ndagel kok dadak nggawa pasangan, repot. Ijolan po, Mbah? wah ijolan iki bacot tak tengeri iki. Padake opo wae ditok. Kaya sandal tengeri ijolan. Anak sandal ijolan wis bacot tengeri sesak balik. Terus tok tengeri nganggo apa pines mau kepiye? Ora nganggo duit tring tak usro-usro ngono tulisi kuwe.
Wong sembrono. Iya. Monggo Dik Orisa. Nggih, monggo. Ayu tenan ya, Pak. Lho. Iya. Wes, kowe milih ndi? Piye, Mbah? Kok ngejak-ngejak mrene wis kek rene bae. Mangsaku kek. Kowe malah peneran kok ndek bojo kuwi Ya kan. pripun? Wes lek ngladeni ra sepira belanjane wutuh. Lah kok butuh? Lho danane ngono kumat menggo enak wis bae. Aku ora menggo Lah, mengi. padha bae. Ini kene, Nduk. Salaman yo kek wis kek diculke. Iki putuku. Ya iki cilik saiki wis kena nggo klethek-klethek. Gosek-gosek kata-katamu kan nggo gletek-gletek piye Mas? Kena Maksudnya dikongkon, kena bijak nyambut gawe. Wah. Oh nyambut gawe kok kledhek-kledhek. Putumu dhewe. Tanganmu kok plak-plak nang Anjen tak dedek kene iki nggon bathuk grek ngono lho dedek ngono grek. Lah, lha bathuk apa? Lah, Wong sing didedek geger kok mlem grek munggah. Mbuh iki angger dedek ngono kok gruk ngono nggonan. Bathuk kok bathuk. Iya. Mbok coba bojomu ki didedek. Aku dedeken yo tak mapan. Sing ngobah endi? Ora nang sing ngobah kabeh wis ra nang eneng. Ayo len dedek kowe kurang rasa paling. Kene ora dileti malah gur. Kene monggo Mbak Risa. Iya lah. Ya kena ana sing ngersake Nyidam Sarina. Nggih, Kyai Piyungan. Piyayi Piyungan. Ngagem bawa, Pak. Nganggo. Suarane agem bawa. Suarane piye? Suarane piye? Apik, agem bawa, Pak. Weh. Nek iki beda. Nek kuwi, Aku bawa piye? nek iki ngersaken ngunjuk, Pak. Ngono. Nek kuwi, Ombar apa piye? nek kene iki ngersaken dar, Pak. Nggonmu? Nah aku kepiye? Rawani, wek. Iya, Sa. Monggo Mbak Risa. Dawang bagus. Ah, wis. Sesuk Apa tak iki? gawa nang Yap. Lah Lah ngopo kok? ngomongipun, Mbah? Kok ngene kok bagus ini ratane katarak. Yo kan nek lagu ki dihayati ngono Ya lho. ngono wong bagus kok demok kono iki lho. Putu lho. Tangane. Iki putumu dhewe lho. Ora monggo klethek-klethek lho. Menghayati karo aku bae lho. Kok mosok karo kono mek-mekan lho. Wih. Lagi demok wis menggeh-menggeh mecati Pripun, to. Mbah? Ndas ku ndi? Kira apa, Mbah? Lah mau salah ngendi mau. Kene tak duduhke ndasmu ya. Kayak dituthuk. Iya lah. Ya. Ayo, Mbak Risa. Ayo, Nduk. Kusumane kali mau. Kaya Wah. Wah. Asmara. Apa-apa. Piye, Nak? Gandeng kono wis golek wong liya, aku karo kowe wae, Kang Mas. PN nek mengarep bayarke mendring ambet dina. Masa bendina mendrengan? Kandhani mbeborosi kok ngene. Kowe kopean mendring, Mbok. Wis kok ngayuke nek aku arep foto iki sik sago nyembadani nek dadi bojoku kepengin duwe anak pira tak turuti. Anti kaya isih iso. Isih iso to, Mbak? Ya latihan. Wis, Ya, kowe ayo. karo aku wis ben. Apa awakku dhewe Digandrung kok kaya malah arep mati. Aku kok kaya mlebu nang jeron kulkas awak. Lah apa Ora, malah kaya sing lagi viral saiki. Lah apa sing di- Ular jedung. Ngomong ke ular jedung ora usah gaya. Lah ngopo? Gunung Kidul ki gegeremet apa sing ora amblas. Kepiye to Mbak iki lho? Kok ora amblas piye? Ora amblas piye kok? Apa to wiwit putul ular kuku walang sange tungkrung. Mula gegeremet ki angger dilairke nang Gunung Kidul ndredreke ora.
Mergane ngapa? Wes ngopo-opo wis genah tiba ning penggorengan. Angin jedul. Aku ki laron mentah kowe doyan. Tanganmu ki lho apa? Ora terus-terusan Ora. lho, Mbah. Men remasuk. Gila-gila bae. Panti kaya bumbu baceman remasuk. Man remasuk. Wah. Ngapa, Mbah? Ya parfum. Bar nggo demak mburi tak piok-piokke kene. Nek bar demak nggon aku kepiye? Wah, ora arep demak. Kok suloyo karo aku to, Pakne? Lah manusiawi lah nang sing kaya ngene ya, Nduk ya. Nggih. Kok ngelingi ngomah kaya ngene iki? Alah kaya ngapa ambune wis beda wisane. Bedane. Piye, Mbah, Kok bedane? ambune piye kono? Ah. Wah. Apa? Wangi jos mambu mawar. Nek aku. Kaya mayit. Oh, Kaya cem-ceman tikus piti. kocok cem-ceman tikus. Cem-cemen nanti kok sepiti denane sok ngecem yan. Sesuk Pripun? Sesuk ngapa Sesuk ngapa? Sesuk ngapa? nek dadi bojoku gelungamu diganti. Ganti Ganti apa? apa? Mbah? Ora ming semene iki. Terus Nganggo sepiro? ban puso. Hanan mah gulune tugel. Dale nganti dengki engat. Nek dadi bojo ngene iki penak lho. Pripun? Weh, gula, teh, beras ora tau tuku. Wong sugih Sugih apa? apa? Entuk bantuan. Entuk PKH ya, Pak. Aku. Ya, Mbah. Wah, aku kuwi arep kaya ngene kae. Tenan, Mbok, sing jeneng gula teh beras ki tenan. Ora tau tuku. Mergane. Duwe. Mergane. Utang. Tak kira kedekno wis Andarane pirang-pirang. wis tantu pirang-pirang mempeng men. Ya sa. Kene sak suse nyanyah kowe jajar kowe kene. Ora apa meneng ageng ora. Ngapa? Le ngeluk swara denge rak ya gulune cek. Gong. Lagu Dewe. Gong. ben saya Oh iya. Kaya kaya dengkek ngono kuwi ya. Ayo kan ngelur swara. Ayo, Nduk. Sana maring wak mami. Tangane arep ngopo, Mbah? Ngewangi ning radahan wae. Arep ngewangi wak mami ngono ning aku njut kelingan. kelingan apa? Oh, kasus. Wis disawang wae kok Kene, kene. Lah iya. Kene wong ayu. Gawe panas sing atimu kuwi. Gleleng tenan. Oh Ya gaya. wis ora usah tak tok pikir Ora usah Mbak tak pikir, Niken. Mbak. Pripun? Wis meh ya kuwi dienggo sangu pirang-pirang ora-ora. Kepiye? Apa anggap aku arep piknik? Engko ning omah men ora tak bukake lawang. Nah, wis Ah, ngono. wis, Ora opo. dikecemi ndak tuman. Kejem. Ora naik lawang ya malah meneri. Lah Lah, kok bener meneri? Ngurang-ngurangi gawean. Ayo. Besok kapan katekan jejer lan wong bagus. Keterangane cek. Nah, wis anggar jejer wong ayu ayane kumat. Wis tokno wae kuwi wong eneng omah ya gur bangsane PPO remason lumpuk kayak kuwi engko arep njaluk apa? Sapa sing arep nglomoti? Ayo. Terus Nduk. Umpama yen Ini, Ya, nah. tanpa prau sasatoro ten pepetri sing nutup jenengan, Mbah. Wah, ora usah ditutup man gue. Man saya. Terakhir iki lho maksude. Oh. Ngidam sari. Wah, ayo apik tenan suarane. Ya wis sing apik cangkeme.
bentuke iki lho nek suarane apik ning bentuke lho kaya iki lho aku gawe wayang waluya pisan lho Oh yo persis tenan ya Pak. Yo Persis. iki cangkeme yo ngene iki yo nek sing ora apik cangkemku sing apik cangkeme sapa? Tene kono mau nek jenggote. ngedam yo Ngedam sari moro Aja delek kono mik. diobani Gong Ngopo? lah ngopo to Mik nek bengung. oh feedback ya Ini kon aku yo ora. wong ampline weneng kono kok Sampeyan ngerti? Mik iki nek dicedhake salon mesti lah ya salone seneng kono kok salone adoh lho Lah hubungane karo kono apa? Aku ora nggawa salon lho, Mbak. Risa ora nggawa salon nek horen nggawa Masa horen. horen malah nyemer nah horen iki mongko heren nek nggone wong ewo kuwi dicantelke nang nggon wit suwe lho. iya wah kowe sak desa krungu kabeh kaya cilik cemengkling nyemer Zaman biyen ku horen kuwi. iya sa ayo nyedam sari hati-hati salawase Ya. Ayo. Sabar, Mbah. Iya. sabar toh rasakan susu Sabar.
lali pamundutan saka warga Piyungan ki mau nak iya Nyidam Sari nggih ya engko sike kodipe durung la apa-apa kok es lewo iya pamundutan kathah sanget tembang kangen lan sak piturutipun lan wonten Grajagan Banyuwangi nggih wonten ya ngono ya mak ki uga ana sing saka luar-luar Jawa no ya saking Lampung ugi nyuwun lagu oh ya matur sembah nuwun ya tembang kangen diaturake ya karo ben wektune saya nyerepek mergane ya sing nyekar sapa Mbak Ika monggo katuran tindak ya Mbak Ika monggo ya Mbak Ika Ika maju monggo ning cedhakno Geng kowe iki sia-sia mau kok ngono mau cedhaki langsung lho aku kira adil menan yo kowe gentenan lah nek kowe ora gelem ya ora apa-apa ngene Nduk Cahayu Kula kinten nek ra gelem nyedaki aku. wis mamen rasane campur aduk ora ngono Rasane pripun, Mbah? Mau kalih Orisa rasane? urung pati krasa ora ana rasane apa-apa jenenge mung wong nembang bareng Tenane. sarasane ya seneng Nduk Cahayu aku ya seneng karo Iya. ya wis suaramu ya apik ya Imono pamundutan tembang monggo ana pamundutan anu tembang kangen mau karo Kangen. karo Grajagan wis milya ana terus sing endi Tembang kangen. oh ya tembang kangen tembang kangen bangane ngadeg dhewe niken ya main ngadeg ngancani Siap. Ayo, Monggo Ken. Mbak Nike. Pokoke tak gawe perkosa kowe ayo. Lu ngadeg meneh, Pak. Iya, dibenake sik. Wis tak apane Brose meh ucul. Ngen kula nggih meh ucul nek Mbah Waloyo. Wah, ndi. Lah kok bareng kono langsung iki nggon aku arep pucul mbok dibenake. Lah kowe mau ora sambat kok melu-melu kasane. Mangsa Iya. aku. Enggak. Langsung apa dibawani? dibawani nomen kepenak iya iya menging piye Aja turu. Apa lo? kae ditirokke kae penggemarmu Penggemarmu bareng. kae nah Nyangking Bogor kanca nane sandang kelawan tangan
ya iku ya iku wong malek sabarna remo ya mangga ya mbah dijogeti Mbah Waluya Yes. ya karo Sugeng barang Nggih, Mun. Ayo ge ngarep orang wis ge. Urung kok Dicicil ben cepet lunas. Mbane kok ditagih. Dicicil sik mbangane ditagih. mangga ya Ya. Krimis
nek sing joget gayeng ngene iki ya penak dirasake ra ketang polahe ora pas ro gamelan ora masalah. Iya. Ngono, Mak. Matur sembah nuwun, Mbak. Ika Suhesti. Ya. Ya wiwite rada kewengen ki mau nek mula ya nek cukupi ya bakal ditinggal gojek-gojek wektune ya bakal entek. Ya. Ngono ya, Mak. Saiki Mbak Tatin, ayo ndang cekat-cekat. Ayo, Tin. Ayo, waluya nyedak nek wani kowe. Ayo. Nek nyoto wani cedak ana njaluk dikabruk kowe iki. Wani ra. Ayo. Plendas-plendas kowe. Ora usah ngono kuwi, Geng. Lah piye ta? Nyedake kok ora wani ya wani wae. Ha jajal. Ya alon-alon. Bergeser sedikit. Malah kono sing wedi ora wani nyedak aku. Lah jenengan nek karo Risa ketoke kaya perhatian nek karo aku kok ora. Bedane apa bedak-bedake kowe senengane? Rasa kowe iki aja cucuk tumbakan, Geng. Tumbak cucukan. Wong iki ora Apa padha nyambut gawe nek karo cah loro mau kok gapiak semanak karo iki kok piye? Sugeng. Aja nglinsipi carang papak kowe, Geng. Aku karo Tatin wis kaya iki kita anggap anakku dhewe. Mau putumu saiki anakmu. Iki mung sak peranaan kabeh. Kene anakku wong ayu, kene. Aku dadi anakmu. Iya. Wah, terus Ya ora terus kaya mandek semene wae. Wah, iki papat terangane. Lah ngopo? apa? Apa kok papat Apa kok papak ngono apa? Apa tah? Benike iki loro. Papat. Loro lagi loro, sing loro? Ayo munia kowe njaluk. Ayo munia njaluk tapuk mic kowe ayo. Sugeng ajen-ajenamu kok elek to. Lho Tatin iki nek wis jeneng nesubet ngono wis ora berduli. Ya kowe barangnya min kemo. Aku barang malah kena. Modar rae. Nek kagol iki malah nendang wong sing ngomongi lho. Tatin entrengan sikile. Ayo jajal nendang kok sikil loro bareng. Ya Terus piye nek sikil tendang? Oh ya ora tukang nendang kok. Wis Lah, saiki tukang apa? minangkani pamuntan iki opo? Ayo. Lah ngapa tambah ke susu? Lah kes nanti ya ngono. Bakane kesikut. Ya iki. Napa niki, Pak? Lewong. Iki ana sing nyuwun gerajakan. Oh gerajakan. Oh. Nggih. Langsung. Ya. Ya. Artok bawani ya kena langsung ya ora apa-apa. Ya iki ra sembrono lho iki karo disiarke acara iki karo disiarke karo Disiarke langsung napa? karo iki apa Acara channel ini? YouTube Sorot Media. Sorot media, live streaming. Sorot Media niki sama cara. Sama cara kowe. Acara ini disiarkan langsung oleh channel YouTube Sorot Media. Oh. Jangan lupa like, comment, share, dan apa kuwi? Subscribe. Sekrap. Apa nek kene maca piye, Mbah? Sekrap ku nyusul Nah, takon Mbak Wali ya, takon Mbak Wali ya. Iki kok ngene gitu. Jangan lupa klik komen, share dan subscribe. Lik dan berseri siber iki. Lik dan subret. Lik dan subret. Ini es krim ke tulisannya es krim. Sangel wis ae. Nah, iki uga disiarke langsung streaming lumantar channel Dalang Seno. Wah, ya. Loro. Tadi streamingnya Dalang Seno. Saiki sing resmi dia kuwi channel Dalang Seno kuwi wis iki wis ora iso bakal dipedhot-pedhot dijupuki lucune tok iso tak laporke badan hukum. Wis dilindungi ngono ya, Mak. Karo sing gawe urip. Iya. Mau muni badan hukum saiki kan sing gawe urip. Ayo, iki dilindungi. Ya mula sesuk nek awake dhewe pentas ki wis ora disiarke liya-liya sing nyiarke langsung Dalang Seno channel. Oh iya. Gambare ndas pitik no. Iya. Kok mboten ndak sampeyan. Ndasku jan gambare ndasku. Sugeng kasar. Rada halus. Wah. Mosok harus piye? Mangga, sesuk nek padha mresani mantan nek Limayang Adoh ku ya bakal disiarke langsung channel Dalang Seno. Oh iya, men saya akeh. Lan sesuk
warga Gunung Kidul ya nek kepareng rawuh ya mak ya ulang tahun PWKS sing kaping 5 nek ora kleru nggih. Nggih. 5 papanipun wonten Lendah Kulon Progo. Ya, dek mben ning Gunung Kidul wis sesuk pindah ning Lendah Kulon Progo. Oh iya, tanggal piro? Malam Senin tanggal 3 no. Oh iya. Ngono ya. Wayang kulit kanthi cerita untran-untran PWKS. Oh iya. Hartok gawe lakone. Delokan to aku wis gawe wayang pirang-pirang ki wis beres pokoke. Oh iya. Iya. Ya dibawani ya kenal Tin. Ya. Engko bar kowe terus liwung terus wis. Ya. Terus sosialisasi non tunai. Heeh. Mampir mayan. Kok lungguh kabeh iki? Sing ngelak aku tak ngombe sik. Masa ngombe karo ngadeg ya ora apik.
matur nuwun. Sugeng malah mengkebut-kebut. Kebut-kebut piye? Kebut-kebut main ngopot kebut-kebut main bulan. Main bulan. Ya. Niki wong Mbak Tatin Gerajakan amun saking Mas Kus Bebek. Mas Kus Sinaryo Panglipur. Nggih. Mau wis diaturake Gerajakan. Kudu diaturake dhewe pendak-pendak sok diampirke Mas Kus Bebek neng rumah makan nggih. Ya, ngono ya, Mak. Malah sesuk Tatin kon mampir kono kowe, Tin. Tin kon mampir kene Pak Kus mampir kan mangan. Ya, iya wis diturai teleke. Kondur teleke ora. Sia-sia. Mangga sakmenika ingkang pungkasan. Ya, diaturake. Liwung ki pamundutan saka akeh banget. Ana sing lumantar layang, ana sing lumantar SMS, WA. Ya, karang ya lagi ngetren ya. Nggih. Ya, lan iki sapa sing kepareng ngaturke? Sindhanku men leren no, piyai telu. Mbah Waluya, Mbak Niken karo Mas Sugeng. Siap. Ya. Ya. Lan iki weling ya cange ampun tido-tido menawi nyimpen arta teng bank. Nggih. Amargi sampun dijamin kalian LPS. Artine LPS ki lembaga penjamin simpanan. Wah, lancar kowe, Geng. Lancar maca. Oh iya. karena moco ono kipase. Ya Sugeng, engko nek bar iki ora usah bali nang Jogja. Terus Mampir ngono aku wae. Wah. Anakku wis tak pesen. Apa? Engko Mas Sugeng arep mampir kene. Matur nuwun, Mbak. Nek kalau pitik ngene Mas Sugeng teko belen aku ngono. Ora sudi aku teko rono arep dibeleh piye malahan. to maksude? Mas Sugeng arep mampir kene, Nduk. Heeh. Nyekelo pitik. Terus? Nek Mas Sugeng teko belen aku ngono. Sing dibeleh pitike apa iki? Lah iya wah wis wong sing cerdas to ya pitike masa mbleh Mas Sugeng. Ayo wele medhot kalimat Mas Sugeng teko dibeleh. Aku ora ngomong. Pak anakku tak kon nyekel pitik ngene Mas Sugeng teko belen. Iso kon beleh pitik anakmu. Lah ngopo? Kon beleh kirik wae. Wah, awur. Kata-katane ki medhot sing kurang pas. Sing medhot niku lho dadi marai deg-degan. Ya. Ewo nggih. Enggak. Ya. Liwung diaturake. Wis. Wah, gamelan ruh ditabuh wis dadi. Oh. Joget bareng ya, Kang? Iya. Wae. Eneng dangdut lagi dipasang salone wis goyang kok. Gamelan duk wis kotrek wis goyang. Ya, mangga. Goyanganmu apik banget ya, Pak. Aku are ngono. Angger la. Kaya kono sing senggak keplok barang. Terus senggane ngelekke. Tapi Bon. Hae. Lah kok ngelekke? Hae pedhot. Ora apa-apa nganggo setut kok. Oh iya. Hae kok pedhot. Terus ke. Ya. Sabda Pandita Ratu. Mangsulamu. Dan dia sayangku. Mugi Gusti lilane. Tresnaku adi omongake. Ya.
senggakane senggakane rite Sing dadi malah kono kan. Angger di lo saya mbanyaki. kae nganti bubar ya ngono kae. Sabar. Sabar. Saka watu bali ning watu, saka kayu bali ning kayu. Ya mulya nang kayu watu ya tembok bosok kali asem ya. Ya wis ngono, Mah. Aja tok beda kae iki nolak udan. Oh. Mula tangane nang dhuwur terus kae iki nolak udan. Nolak udan apa arep mangan kamera? Ya. Lanjut mangga. Terus Matur suwun. Matur nuwun. Niken. Ya. Mbah Walu ya. Ya. Mas Sugeng sembah nuwun tanpa pepindhan sampun ngrencangi. Ya. Ya dibuka caretane. Ya. Engko ndak ada grubyukan. Ya ya ditak derekake. Kae wadya Pancala kok padha bebudalan kae arep menyang endi no? Sajake arep padha jaga marang negara ing Pancala. Ya diunekke trompet tambure supaya munyo brang-brangan. Ya berseberangan. Ayo. Tabuhan siji lan sijine ora padha iki berseberangan. Ya. Ayo dituthuk nah ya tak dereke mak. Resa